tanggalnya telu bulan yang 10 di dalam wonten sendang geger wage. Zona los alos nikmati.
konyo layani janji suara ati yang mongatan sang ngeteni karang kates tinggal tresno kang sejati kok yo eling karang kates ning saiki kowe ora ngrewe karang kates tinggal tresno aku kowe nate sumpah prasto coba duwun Pak Mukijan Pak Jumari kok tak niku kula susul jenengan tanpa pamit kula layani janji suara ati mong tansah ngenteni karang kates ninggal tresno kang sejati monggo Pak aku tuku jeruk sakilo iku pira regane saketemu mas iki sakilo ne mergo sing tuku ndamai pengkule apa entuk dek manis tenang tak oncei kuning semua abang yen ngono mas gak usah kok bayar waton sampean gelem tak pancen jarok mudik pancene gak usah kok bayar
di kondol pante sapi ilang nenggaro pasar ngunut nah sawang-sawang kok yulun kaya walon bok nonton nenggaro ngunut tak sayang-sayang sepule kok malah merucut bok menawa pancen tutut jodohku aku kapok duwe pacar ayu nut kang dadi sasi bisu pacarku ilang gara-gara tuku tahu sigaran dadaku Bu Mulyati ono tulisane cinta padamu ono yai aku ora bisa lali tuku trasi kula saumpame oh yayi kang mas ora bakal tuku lengo tuku trasi pati telo tak gerengi ngono duwe ati nganti tuwa tak tresnani tuku lengo tuku trasi pati telo tak gerengi sewu tresno sewu ati nganti tuwa tresnani bumi langit kang pinangka saksine muga-muga bisa lenggah tresnani jenang kula saupami oh yayi kang mas ora bakal sak lumaing jagat iki wong sira sing tak tresnani nganti sabedhang bumi sira tetep tak upati sawati merta ubengi sayangku seribu sayang tak cinta cintaku
sejuta cinta. Rindu, rinduku 100 rindu. Wong ayu, so kapan aku ketemu? Wong ayu mbok enggal bali. Masa nang tansah ngenteni cinta-cinta aku cinta. Cintaku sejuta cinta.